Lah ya aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Sarta palwanut pengranu tresing karsa tresing karsa miwah dening kanyut Gusti Sidat Agung
sidhatagung ningan mata teka tansah dadya Bilahing hawi kena mastu purnomo sidem hawi kena mastu silat merimang jagat karono sirang dondo kawisesaning bisono sono sinawong lang melopes temases tantun lampahing budo jinantur tutur katilo tulat melap ding paradio minusita ngopoma praniskara karono getimiying jaman purwa minarti tameng lalata mangke tekap wasraning gopita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa ananging gawéning kae adidosa Purwa eka marang sawijatri luwih dosa 10 Purwa marang wiwitan ladan kathah titaing jaweting kasangga pertala kaungkulaning akasa racak sami anggana raras nanging datan kadikene piting dalu mangke hanengge gemlaring praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka-pura sinten minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta menika warnane jejuluk Sanala Prabu Darmakusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Yudhistira ya Sangat Jatasatru Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayasan Hyang Bathara Darmange Jawantah sinepa sangganing para kadang jangkep panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Harya Werkudara satring Madukara Raden Janaka datan kantun satring Sawojajar tuwin Gumira Talu Raden Nakula Sadiwa ya Raden Pinten Tangsen ing Jawi Andir mlabar sangganing para naika samyung gantung pasisiran menghamber melabar Yaya Samudra datan tepi katingal jejel riyel rabet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan Posala parandene katingal tidem madaning paswaken negari Ngamarta datan ngulung samyanya bawa nadyan gogodhongan kang obah samirana datan mampah data sakuling mangke kawis dengan rawuh Punata Agung ing Ndarawati miwanata ing Mandura Sikra lenggah jajar kelawan Sang Buminata anyarengi swara bendhimanya mangungkung Kanjeng Beli Sanata samedhar pangandikan dadi kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Darmakusuma ing dereng kababaring lisan
prasangka kumanyar pangrengga mimpuri mangken tanpa siring halakan pengamat mas murupe langit Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma renggeng manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo lalewaran ler ki lat sisiring
Raden Wimbo kekondamre mingen katiuping maruta mando saparan mangambar hongas Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodone tumhawaing tawang towang Koko Prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi Ngamarta sasampunipun Maduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi wal-wale menapa sawanipun Raka Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap angka kalih wale-wale menapa sawanipun Raka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih Paduka Yai Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun Raka Ndarawati Yai Prabu Ngamarta handra ingkang Guswitarum kasilring samirana mrih Om Sekar Kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Raos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng Mbabarana ingkang sedhat Yai Koko Prabu Ndarawati Yayi
Kula wonten timbalan ing adawu. Wale-wale menapa? Estunipun sampun dungkap Tri Candra klengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pagebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketewasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sarenarite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Ngaraka Ndrawati Yayi. Nyuwun pangapunten Yayi. Mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten kinten wanci enjing Kyai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Projeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa sababipun Nyai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang ngraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu ing kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman welaking Jawata. Mila mboten namung kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged mudhari perkawis menika kala wau. Mila mboten namung mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kalih-kalih ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu kepareng bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Projeng Ndrawati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segara. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan ngrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngawrat kula mboten badhe swala Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing Ngaraka Ndrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Ngaraka Ndrawati boten sanes kejawi namung wanter sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratone Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharja Panagare becik-becik parandene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti
nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Raka Indrawati nata ing amarta Prabu Darmakusuma ndadosaken legek ing driya. Datan mobat datan musik nganti kaya Tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarang ganten wardu jarang wangeca ngenah durung abang durung manding casaring pertolo. Kasaru geger jaba pihak ngarsa tangkeping nguri kaseban ponamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan orang ke gajah medhus saka Wantilan. Kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk, Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo. Miyak kang samya sumewa manggon mreng para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu-dalan dalu-dalan dalu-dalan. Mendalon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta
yen ngandika magawe obranta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan dipun menapakno Petruk menika tasih Panakawan negaring Amarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu ing Amarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk kanthong bolong nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma ya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayana ing kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho le omongan iki neng negara utawa neng kraton aku ki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nundi kula punika jimat paripin dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nundi nggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuning nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nuning nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa Bagong padha rarja sapraptamu Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih Den ya tak tampa kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong nanging tak sawang kaya ngene paribasan nadyan ala nanging katon bagus ngece kok ngece piye wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to Gong Ndara Werkudara ing ngalembono karo kowe nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel kuwi wong padha ngurmati wis sandhangane ora mingsra lethek ora nganggo tata krama njaluki rokok wah
Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Semana kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ingkang konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikula-wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndiniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to.
Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadhean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gon aktif? Ampun pulsae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora usah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriak solasasasi, Tru. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel Sinuwun Prabu Darmakusuma.
Ponokawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Ponokawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinten Prabu Ndarawati. Sebabe Sinten Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kuwi? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa ki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem
Wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat Ketaman Pegebluk. Iya bener. Nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora Ketaman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora Ketaman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane Ketaman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane Ketaman Pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati Ketaman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kampitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye?
Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasata. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran Sukertaning bawana iblis lanate. Bagong. Bagong. Wis kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinundarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kowe. Cah jireh ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalenono rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Miang Jimat Klimasata. Ya ora? Ayo muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasata. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-dilangap kaya bedet suwun bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan.
Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki ming batur, kowe ming Panakawan, kowe iki ming kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten, mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Kuragawe duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu, nyok ora, nyok kena banyu, nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa kan? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu sono ngegrab minggat kono.
Lho kok dikai decal kon ngigrem. Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti. Lho, Ning omahmu. bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngurungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngapa iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedumo jembaring bathuk. Nadana mung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu kuwi. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Engko sing mati urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadhedean. Nanti wong neter kadhedean. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadhedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe.
Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono nek caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan le ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kono to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku mok. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Duh minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula sapa teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira
Kang mitraning asta aning asta Yayi kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong Bolong sumawana Bagok mugi wonten sukaliraning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murub mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuryan kan Panakawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu maring dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara Budana kang padha seba jenenging Sunarsa kundur ngedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun ngakang purna gatining waranggilan sanata asawuda ngedaton jluk saking dampar kesana kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata asami
Krishna